Sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa, Bapak Perangkat Desa, Bapak warga sedaya lan para muda-mudi ingkang kula tresnani lan kula banggaaken. Sepisanan sumangga kita ngaturaken puja lan puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, awit kanthi rahmat lan hidayahipun kita sedaya saged kumpul sesarengan dening acara peringatan Hari Besar Nasional utawi ingkang disingkat PHBN menika ing desa kanthi sehat lan bahagia. Mugi kegiatan menika dados berkah, rahmat lan manfaat bagi kita sedaya. Ingkang kaping kalih boten ngantos kesupen, selawat lan salam kita panjataken dumateng junjungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang syafaatipun kita tenggo-tenggo ing dinten kiamat menika. Para rawuh ingkang kula hormati, salah satunggaling wujud rasa tresna lan hormat kita dumateng para pahlawan lan leluhur bangsa ingkang sampun ngorbanaken jiwa lan raga kanggo kamardikan lan kamakmuran bangsa Indonesia, ingkang sampun ngorbanaken menika lumantar acara kaya mengkene kita bisa ngelingi lan nyemangati maneh rasa nasionalisme lan rasa katresnan dumateng tanah air Indonesia. Para warga desa ingkang kula banggaaken, kita manggon ing desa nanging semangat nasionalisme lan rasa kebangsaan tan tetep kaedah kita rawat. PHBN ing desa nam desa dudu namung acara seremonial, nanging dados ajang kanggo nguatake guyub rukun, gotong royong lan ngelingake generasi enom supaya tansah ngajeni perjuangan para pahlawan ingkang sampun merjuangne bangsa Indonesia menika. Kita saged ngisi PHBN kanthi kegiatan positif kados lomba, kerja bakti, pagelaran seni utawi tahlilan sesarengan kanggo para pahlawan ingkang telah gugur. Kegiatan menika boten namung nyenengake, nanging ugi ndadekake hubungan sosial antar sedaya warga saya erat. Para rawuh sedaya, mugi kanthi PHBN menika ingkang dipun adani saben taun menika semangat nasionalisme lan rasa katresnan dumateng bangsa tansah sumunar wonten ing saben ati kita. Boten ngantos lali kita marang jasa para pahlawan lan sejarah perjuangan bangsa Indonesia. Mugi desa kita tansah tentrem lan makmur. Mugi Gusti Allah tansah maringi rahmat lan pitulungan dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Amin. Cekap semanten, ngoten mawon para warga sedaya ingkang saged kula aturaken. Mbok bilih wonten kalepatan atur saha uga salah bawa penggalih ingkang boten presani penggalih, kula nyuwun agunging pangaksami lan nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Mekaten ugi matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.